kuwi lakune mutih ora poso nanging mutih. Sedulurku Supiyah ya sang kumaraning angin. Ya. Terus lek wis ngono ya ta. Sira tangiya ya ta sembadanana karepku aku njaluk apa sing dikarepake. Syukur-syukur oleh maem lek wis rampung lek nyelameti. Mulane sing apik banget begitu pamane ngene anu bengi ya ta melek sewengi sesuk poso sadina ta terus sore lek iso dislameti kuwi luwih bagus banget. Nggih, siap-siap. Nah niki wonten pamundutan Pak De. Pamundutan saking warga YouTube. Nggih, warga YouTube niki ken medarne Pak De. Ken medarne niki carane poso utawi mosoni sedulur papat nih Pak De. Oh, niku caranipun dos pundi? Oh, nggih. Nek bab kuwi ngene lho, sing wis dierteni Pak D, nirakati sedulur papat iku ana werna-werna, tegese werna-werna, yaiku ana sing di apa cakup tegese diracuk. Nggih. Papat-papate dinyangi sepisan. Ana sing dinyangi sawiji-sawiji manut kaperluane. Lah iki sing perlu sing rehne kadange diwenek sing mundhut presa ya tak caosi wangsulan carane nerakati sedulur papat ning mboko sawiji satu-satu dari papat-papat mau siji-siji. Lah iku dijupuk kang sepisan yaiku sedulur papat yaiku Supiyah. Lah carane nirakati atau niate posone ya ta. Duh Gusti ingkang Maha Murah, Maha Welas lan asih, kula nyuwun kiat jiwa raga kula sageta tutuk anggen kula lalampah tirakat manika mangke. Ngono jawabe. Nah, Pak De kula apunten kula potong. Nah, sedulur papan niku kan wonten Supiyah Pak De. Nah, nggih damel pengetahuan iki wonten napa mawon kan 4 nih Pak De. Setunggali Supiyah, Amarah, Aluama, Mutmainah. Lah iku mengko dirembuk sawiji mboko sawiji wae. Dadi ya mengko rehne ya awak dhewek karo angon wektu. Jadi dhisik dibawah dirembuke dibaske siji yaiku diwiwiti sangka nafsu ya ta Supiyah. Sangka nafsu Supiyah. Lah kuwi lakune mutih ora poso nanging mutih. 7 dina 7 bengi ya ta nglepas sadina sawengi. Dadi mutih ora poso nanging mutih. Dadi mung maem sego lawar lan banyu putih tok. Saliyane kuwi ora kena. Nggih. Nanging ora poso lah mengko yen wis entuk 6 ganepe 7 yaiku ngepas. Oh berarti sing 6 iku mutih mawon. Ora poso nanging mutih. Nggih. Ya ta. Lek wis entuk 6 dina 6 bengi banjur nglepas sawengi sadina. Mboten tilem. Ndak pareng mam. Oh, mboten pareng meme. Iku tirakate ngono, yaiku nirakati sedulure dhewe sing
jenenge Supiah. Lah iku slametane ya ta. Slametane nganggo jenang sengkala, jenang abang ya ta. Bujeng kuat karo jenang putih lawar. Karo kembang putih, apa iku kembang kandel putih, apa mawar putih, tapi putih to dikum, mengko yen wis bubar diujubke, ya kuwi njur banyune diombe kang tirakat. Lah lek carane nggugah sakwise ditirakati ya to, lah nalika sajroning tirakat iku ya wis kena nggugah. Senajan to urung diari-ayane urung dislameti, lek wis ditirakati iku ngiras pantes kanggo nyoba digugah sedulure mau. Lah jopone gugah ya ta. Niat ingsun ambuka korine gedhong kencana. Ya ta. Kedatone sedulurku Supiah ya sang kumaraning angin. Ya. Terus lek wis ngono ya ta. Sira tangiya ya ta sembadanana karepku, aku njaluk apa sing dikarepake. Kuwi nggih. Lah dhewe mau niat ingsun ambuka korine ya ta gedhong kencana kedatone sedulurku Supiah ya sang kumaraning angin ya ta. Sira tangiya sembadanana karepku, aku njaluk apa karepe diucapaken sebataken nggih Pakde. Nggih. Di antara liya ngono kuwi mau ngono ta. Nggih. Sing sangka sedulure dhewe sing jenenge Supiah. Supiah niku anu nggih Pakde, ijem kuning. Dumadi sangka daya utawa dhateng angin. Kuwi semono uga amarah. Kuwi carane ya padha upamane amarah to. Nggih. Mengke sing amarah disambungne dina sing arep teka. Pokoke anu nak sawiji-sawiji mesti nggih bakal dirembuk karo Pakde sampai papat. Nggih. Nah, kula rangkum malih nggih Pakde. Niku wau posone boten poso tirakate. Mutih 6 hari. Terus sing diterusake nglepas. Diteruskan 1 hari ngelepas. Ngelepas niku mboten maem, mboten mimi, mboten tilem selama semalam sehari. Nggih, ngoten nggih Pakde. Wis ngono njur sakwise poso mbruwah, jenenge mbruwah terus dislameti. Nggih. Syukur-syukur oleh maem lek wis rampung lek nylameti. Mulane sing apik banget begitu pamane ngene anu bengi ya ta, melek sewengi sesuk poso sadina ta. Terus sore lek iso dislameti kuwi luwih bagus banget. Nggih, siap-siap. Niku ngundang tangga tepalih napa mboten, Pakde? Iya diundangke ora ketang sedulur pira ya becik ning upama ora ya ndak apa-apa. Nggih, siap-siap. Pokoke lek wong Jawa ki apa tembunge saiki simpel ya. Simpel, nggih. Siap. Niki wonten tambahan malih. Ya sawetara ngono iku le. Ya Pakde tambane ya muga-muga sanak kadange dhewe sing mundhut pesa ki ya tresna utawa seneng karo iki sing diumukke Pakde ana cangkruke dhewe iki. Nggih, siap Pakde. Nah, sing niki
disuni dipun subscribe riyen ya Pak De. Ya. Lek dereng subscribe niki. Nah, niki sing remen kalih istilah budaya Jawi kados ngeten iki ilmu-ilmu nggih, ilmu Jawa nggih Pak De. Oke, saged di like videonya nih wonten pembahasan tasik kathah. Mengke monggo diikuti mawon channel Padepokan Tirta-Rasa nih. Ya, Mugi-mugi saged pinanggih malih Pak De. iya Nak. Wonten pembahasan niku kan kirang 3 nggih Pak De. Nah, kirang 3 mungkin dilanjutaken wonten video selajenge. Iki matur sembah nuwun Pak De. Iya Nak, iya. Nggih, rahayu sagung dumadi. Rahayu sagung dumadi.